Sia-sia. Kalian kula Pak Guru dene ngambung jengkulku. Kok sia-sia gurune iki guru sing pinter iki guru sing cerdas iki. Ilmu matematika. 64 kali 64 berapa? 720 pinter. Itu berapa? Berat Gunung Merapi. Jadi lo ngawur ngene iki. Pak Guru bisa-bisa. Beratnya berapa? Ora umum. Benar Pak, ora-ora Pak disia-sia terus. Gareng, kula Pak Guru piye carane ngeboke benang ning lubang jarum? Benang masukkan tarik dari sana memut, tarik sudah jadi. Bagus, Pedro. Kula Pak Guru. Bagaimana memasukkan gajah ke dalam lemari? Gajah dibuka, lemari dibuka, gajah dimasukkan, lemari ditutup. Ora sedeng mau jero ono sapimu. Wis. Tapi guru kok disia-sia. Apa? Lirik iki kero. Oh, sia-sia dene aku wong goblok kok sia-sia. Iki utek-utek ora minta go kebak-kebak sira. Kok iki utek padake. Wis ora do nesu-nesunan iki ora nesu aku. Bagong iki ben cerdas. Dadi ora manja-manjaan, melulu. Pada iki acara apa terus? Iki acara kemah. Ini modelnya wis kaya mahasiswa ae kakak wah pengen kemah ning kene. Kapan-kapan harus siswa oh dipisah ya terus ayo dipisah sing putra dhewe sing putri dhewe wah jan karep iki berduaan harus sapa Raden keguyon iki mumpung ana kiai sing isih keparangan ya to coba sing Masto Kempul kuwi sik Mas Asmara kuwi nabur nang Srenten sik ana sik ngersake uler kambang iya gara-gara yen ra uler kambang metu rasane cempuran apa Mas Asmara nendang iku Mas Fadilah Srenten yo ora apa-apa gender Srenten kendang kanggo gone diadani cepet wanita baju as ular kambang iya mumpung paket songo iki gara-gara yen ra ular kambang rasane ora ternyok ora nyes iramane padha kaya biasane jaman latihan ning omah apa nek ning omah kowe cok latihan Mas Asmara kowe nendang Mas Solikin nyelatem aku gender terus bojoku gulung-gulung ning sawah yuk nyuwun panggiantune Bu Wahyu Krisnawati saking Semoyo Bedak Sleman ular kambang becik apa wong urip ning ngalam nggih catetane intingannya sing seru ya cak bagus lah
iki mau apa terus ular kambang. Wah, ternyata Mas Asmara iki ya iso ngendang. Oh, dhisik jaman aku tahun 95 lan Mas Widi Asmara iki tau ngendangi aku. Ning saya jamane saya maju. Aku lah lumayan saya berkembang dan banyak inovasi. Mas Asmara ora mampu. Terus dadi penempul karo panganten yoga-yoga. Apa iya. Asmara iki kendel ketok cilik ning tangane kaya tangan maling ae. Tangan maling. Ayo. Musa Mas Asmara. Junjung buah-buah sok buah kor. Dibeke nggon surah blek terus mlaku jek